salam dari kami Woko Channel. Piye toki? Wis to mantu aku. Pena. Ya Allah. Mintul versi Ndruwo. Allah Akbar. Tapi iki sing mliwi. Iki lho sing asli wayu koyo ngene. Mbok iso sing kuwi. Kayak sapa? Kayak sapa kaya apa? Lek jere Pakno kaya apa kuwi, Mang? Mintul versi apa? Ndruwo. Ndang no. Ndang no. Sikane wong sak desa ngrasani aku kabeh. Tinggi. Dan yang kene ditene iki. Kene rupane yo lewat iki. Nyawane. Masalah Pak Apel, masalah Pak. Bersama ketak-ketak. Vlog tak kucek kalau kayo. Yo. Wis sak gonceng. Oh iya, kowe karo aku wae. Kowe dojan karo aku iki ben numpak dhewe cah ngono. Kok bingung temu aku ya apene? Tau, ada apa ini? Kok ganteng total malian awam dong? Ya. Jepri kontol iki, Mbak. Apa ki? Soalnya ini ya bener. Lem. Malah ganteng toh, Lem. Ih, kasih lit picik. Pulu kelek dagem full. Silit pitik. Turu ke gombal. Gombal gombe. Sempak. Kowe nek ora tak ngene iki. Sempak. Aman, Pak. Ya Allah. Aman. Mungkin bisa lek tuwek ngene iki. Pandu. Sampeyan ngenteni apa? Apa? Kajilan. Heh? Kajilan. Takjilan lek kok ning gone ngarepe bakul jamu. Iki nggih persiapan Bu. Persiapan takjilan. Emang poso kok takjilan? Poso napa-napa kerso. Ini pesan banget. Poso tau. Sama roti oleh rokok tok. Wah, oleh rokok Mangan tau. mobil. Oh, sampean berarti gak ngombe, gak mangan. Makanya kok kuru sakne. Ya, ya. Karena belas kasihan. Belas kasihan. Kalau proses syuting jalan. Jai manut timbek goreng. Ya wedi kok kaya wong nyapo ngono iki. Cekelan. Piye teki? Gak. Ora wedi aku. Ora, dia kan jalan. Aku lek pandu kalau mlaku kuwi ora kiri-kiri ku lho. Tapi lek ngumpul niku gak. Ya iya. Mana nih buri mana nih? Kayak ndase ono nih. Ono nih. Dadah. Malah hilang malian wis gak iso ngedeni nah. Oh, jaranan. Udah.
Lah iki lho sing gak kowe nek brangange ya. Gak kowe nek. Kowe ape ngumpil. Brangange kaya kok sengaja brangkang aja over ya. Brangange pas posisimu kurang enak. Dasmu nang isor sik nang dhuwur ora apa-apa. Ya aku mang lho kok ora dari iki gak over. Jamu jika kuwi jamu jeruk banyak. Ya Allah. Lah iki lho sing gak kowe. Iya. Kurang cepet mergo. Mar penyolong semongko. Kurang cepet brangkangmu kurang cepet apa proses ngadeg terus brangkangmu kurang cepet. Semongko digowo ya penyolong. Ning dase to. Jadi bungkumu kena. Ya ora lagi. Brangkangnya ora gawe dengkul kok. Ah ngono lho. Terus gaduk ya aja eman kok ora lara kuwi. Kok mbok tau ampane mbok toto ngene. Tapi panjang. Nah, jujur ini. Kowe bingung polahmu lho, Mas. Mang wis iso lho. Jangan ayo. Nah, pelajari nih di walisi ya Mbak Mendro mulai kok ben sampe tak ngomong begini kurang jeluk. Jadi Mbak Mendro ini Mbak Mendro. Ya, Mbak angkat nih. Kamu bisa naik cok. Cuman air lah kena no. Kowe gua gak apa-apa tapi bisa naik ngono maksudku. Jalane bangkane lang. Benak lama. Iki juga nih lang. Oke loro karo mah kurang anu yang angkatno cah. Oh. Mesti dadi layatan. Mesti apa darah dek nopo dadi layatan. Tangane langsung dong kesurupane kok kaya pitik. Kaya pitik. Makan melet dah karo mili. Matane arep kulit lang aja terus. Mulai aja kaya wong dadi tenan. Lilike biasa ngono. Lirik ngene ya. Kalau lingak-linguk ngono, telate lo ya ngono. Karo latih ngene. Mlebu metu iso gak? Ndang ngono kaya kreco. Ya, arep mlilik nang matane diceragane pisan. Aja nyawang kono lang, mlilike mendhuwur lang. Mlilike ngene lho, arane ngono wis arane ngono. Ndang karo porok-porok nyawang. Kowe nyapa guyu. Ilate natural ya. Kayak wong apa jerene Pak. Kayak wong layatan. Dudu ilate. Ilate ngereco. Kamu